nggak bayar? Ya. Ayo. Ayo minta apa kan lo? Aku pengen rumah hantu aja nih. Ayo. Ayo ya. Anaknya foto gitu. Anakku wedi. Wangi gowo, Kak. Pengen. Lah Dek mbek sapa kok? Aku kok. Ya sik engko nak pulang ae. Rene. Rene sudah ayo. Tapi aja ngene to, mlaku wae. Tapi nambah kakak ya. Amel pengen pak apa kowe? Iki. Kosong kabeh, guys. Ceklam. Pegangan ya. Ya, nek senenge mbayani kok. Numpak ndi kowe? Bom karti. Ya. Mbak iki kene iki bayar enggak sih? Iya. Ayo numpak ya. Numpak motor kuwi. Ora iso ya aku. Ala numpak biasa gak bisa. Wis, selesai. Yo, ngene marem kok wisan. Keretane iki liwate ndi sih? Iku lho, ono kene. Liwat gua. Pret. Dadah. Kok gak nangis pinter ya, Cak. Cak yo-yolan.
Lupa-lupa. Nah, iya. Kita naik kereta gua dulu. Ya kereta gua jenenge. Refreshing. Jangan naik dulu ya, Bang. Oh, kereta api Len, kereta gua. Leru. Jangan dulu Bang. Naik kereta api. Dut dut dut. Lah Surya jalan kaki ya, Dek. Siapa hendak turut ke Bandung? Iki pakai HP ne Amel, guys. Bateraiku habis iki. Sedeng apa ora ya? Lah sak gredekan. Sedeng apa ora aku gak? Teko aku gak sedeng. Tenang, Belanda masih jauh. Pendeknya lagi naik kereta api kok, kayak naik nih. Yo. Stasiun. Dadah. Naik sing kene ya, sana tutup apa ora? Nanti. Ya, ya wes. Mas nanti nek cepet. Wes penak ora? Wes kok cepu iki. Teka cepu. Ayo, langsung. Mas. Yo. Nah, lanjut syutingnya. Syutingnya tuh. Ini lho. Sing etek ini lho ya. Gue story ya. Apa? Apa? Gue nak ke sana. Tanda aja guys ya. Bismillahirrahmanirrahim ya. Apa ya kak ya?
Guys, bingung. Alah rasa sekarep soto, kembarno wis. Aneka buah jus. Aduh. Mbak, aku pop mie 2. Aku 3, Mbak. 2 itu aku tangan. Iya. Bingung guys, yang-yangan. Aduh. Rasa apa? Boleh sing rasa bayang kan, Nek? Ayam bawang. Ayam bawang. Aku soto kabeh, Mbak. Bakso. Oh, ya wes ayam bawang 2. Ya padahal kene mah mleburene kok gak ngingeti ya. Mau kan urung golek dadi merah. Iya. Perhatian. Piro 2? Oke. Tilas gawa odol, gawa sikat, gawa Aku gak nggo sikat, nggo sampo. sampo, sabun. Ini tapi kok kayak orang pakai rame ya, Mbak? Di apa? Aku peringan. Ya. Apa biasanya gemerutuk. Apa wis lama ya maksudnya? Biyen aku JSD gua lah. Rame ya. Laki-laki. Biyen gemerutuk kok sak ngene iki gak sepi, guys. Ya enak cuma gak laki ngono lho. Heeh. Apa wis mulai? Lah kayo. Tapi kan aku njupuk wangi juga ya. Ya rame tapi yo trek iki tempatnya ombo, guys. Tempatnya ombo sekali. Berarti Maharani ini sebelah ya? Wah, lewatin ndi aku ya ora dong kok. Ya pokoknya sak anunan Mbak iki, Bu. Bingung. Ini nek ora roh nek cara mlebu iki ora roh pintu keluar. Bingung. Iya. Biar kena di biasa di mana? Ada di baju ya. Panas nih. Saiki jam berapa? Saiki jam Tadi jatuh. 1 lebih paling. Belum. Setengah Mbak, 2. Mbak sini, Mbak. Ini belum 2 paling Sini. udah habis. Nangku Mas, rumah bukan. kucing ya? Ya, aku terakhir rumah kucing. Kok mandi dulu? Mama nggawa sampo dek mau. Mereka mandi mbak kakak. Gak mau. Dek lagi Iya. kamu mau. Di sebelum mama sih. Panas mas. Panas nih, panjang kok iso. Mama bingung golek bakul mie iki mang. Nah, bunda nih. Bunda mupeng-mupeng. Ini sabun gak murah mbak lahan kolam. Terus kak ning kono. Terus
Bensinnya putih.